Pati Sireng nggih wonten griya kula. Kakang Semar guru ngerteni karo wong Koslirat. Nggih, dereng. Yo aku kang aran Raden Asmara Santo. Raden Asmara Santo. Yo, Kakang Semar. Saking pundi aku wong Kleyang Kabur Kaningan. Oh, nggih. Sapa mo? Wis nak awakmu garo gong. Aku wis ertu sapa sejatine. Satriya sing ana jerone ragane. Nggih. Lajeng kados pundi? Iki dina derekno aku. Tapa ana teping siringe negara Ngastina. Ya ana pertapan Plongkowati. Nggih. Kula derekaken, Den. Ya, ayo derek aku karo Bagong. Nggih, monggo. Ayo, Mas. Kumpul marani kok. Ya,
Sri Kandi Nyangkinga Gandewa Sembadra mayar Sembadra mayar kadya sutra diwangga Moh apa Kang Mbok suwe gak medhuk moh terus aku yo kangen ambek saronane adikmu Reni lho moh oh iya nak cek nyaran gak apa-apa aku yo kudu arep disaroni kok masih ngono lah sing ngempul yo reng gampang kok ngempul masa kan dikongkon abonem gedhe tabonem cilik iku mong gak apa-apa nak moro beong nging teko satriya bagus gagah perwasa karo drum loro sibone amput wong arep diarani drum mikir mo tak gelute wong iki mo sik kok aja digelut kok ngawur kon titik gelut arek saiki arek aku saiki darah tinggi arek mo wah kane kok nggih Mbah Begawan Kang Aran yo yen durung kenal wong kaya sliraku ya aku Begawan Bronto Majnun Begawan Bronto Majnun Mbah ya balik sapa iki Satriya Bagus puning nggih panembahan ditepung pun tepangaken nggih kula Raden Asmara Santo Raden Asmara Santo puning nggih sing mburi kula Semar Mbah sing mburi mecicilae Mbah ngapunten nggih kula niki mboten mencicil anjene motone niki ombo masih melek biasa niku kaya mencicil ngoten lho yo yen manggono sapa jenengmu Bagong Mbah perlumu apa mlebu ning pertapanku ya kang aran pertapan Plongkowati resik-resik pamosok pertapan rusuh ning ngene Gong, kok tak kepruki lho, Gong. Wis meneng ae. Iya mong. Kula badhe ngolati wayu kang aran Wayu Lumbung Slayu. Sira sapa? Kok wani-wanine ngolati Wayu Lumbung Slayur? Kula satriya kang ngolati Wayu Lumbung Slayur. Yo, yen sira pancene wong sekti mandraguna. Ayo dulun. Ana ndi Wayu Lumbung Slayur? Kocap kacarita. Raden Asmara Santo ngeningaken ciptaning ning lingaken karnane. Madhep kang kuwasa ngeningaken cipta kaliyan ugi Semar bojo Gating Melano ugi ngeningaken ciptane Kocap kacarita Wayu sampun ketingal wonten pertapan Plongkowati dadosaken bebungahe Raden Asmara Santo. Kakang Semar Wayu wis ana Plongkowati nggih Den kula sampun semerap
pertapan kok. Oh iya kok.
Padhek kowe lan dalah sapa iki kok sabrang pertapan Plongkowati iki wis ana teping siringe lho kok ketekan wong kaya pawongan sabrang satriya sapa kang dadi dasanama yen durung kenal wong kaya sliraku ya aku Patih Jinggosura balik sapa kang dadi dasanamamu Kresna Amit sewu siun kok kados mekaten iya aku wis ngerti jenengku Kresna sing mburi Anoman iku sapa lho wis kenal jenengku kenal ae yo jenengku Anoman perlumu bakal mlebu ana pertapan Plongkowati aku bakal ngolati wayu lumbung selayur gak iso ora bakal tak wene dalan Plongkowati tak jaga rapet tak pagreotot tak patoki balung legane atine oh ya pancen mangkono berarti wani karo Anoman apane sing tak wedeni yo yen mangko lagen ana tandang ana Anoman yo pikir
mengsem Semar Tata Ganti Pandhawa perang Bratayuda perang tangkepe marang Kurawa perang dumuk pengamun-amun jam nak apa teke ki ngarep kene kok oh iya jarine wong buri jam setengah telu emo oke pati sak jam kas Bathara Kala waduh bapak dalam kok ono kene ya sebab Pandhawa ku momonganku wong awan mang wis tak ruwat dadae kon mleburene maneh nek kon kepingin mangan sak lawase ayo minggat opo durung tak jemok sing ana ngendro dadamu waduh aku bali waduh ya sampun Pak Salam
Guruane sapa? Yunan. Oh iya. Dara kula Bathara Krisna Kagong iya. Sampun para sata Kurawa sampun bangsul wonten kandhange piyambak. Kon anggenmu kewanmu tak bali nang kandhange dewi-dewi. Yo, Brantasena tampa Lokawati apa wis nemu hasil? Wah, kasinungan wayu lumbung slayur. Ya, yen mangkono ayo padha bali. Ana negara Ngamarta. Ayo Gong, bali Gong, senenganmu Gong. Rupane wayune para Pandhawa wayu sandang pangan. Oh, ngono ya kok. Ki muga-muga nak ayo didongakno Gong wayune Pandhawa kok muga-muga wayu sandang pangan muga-muga mleberok sampai tutup keluargane Bapak Ahmad Saiful nak. Amin. Oh iya ya muga-muga gak kekurangan sandang, gak kekurangan pangan.
ditungakno sing muga-muga sing nonton ae ditungakno seger waras nak guyon warga desa ambak tugu tambak rejo di kliru kok kare buyare kliru nak ya nak ayo ditungakno muga-muga seger waras nak rezekine barokah ya mau kanca-kanca panjak presiden peneliti tukang son ya nak muga-muga panjang umur sehat ya mau ya nak wis dicukupi semene wae kok sekali merdeka tetep merdeka lir ing samkala Duli